Tepangaken nami kula Nafilan Ferensi Arfiana absen 26. Kula kagungan peran dados murid. Tepangaken nami kula Clarissa Septianingrum, absen 12. Kula kagungan peran dados murid. Tepangaken nami kula Linda Wahyuningrum, absen 17. Kula kagungan peran dados OSIS. Tepangaken nami kula Alifatus Nakrota Ayunina, absen 6. Kula kagungan dados murid. Tepangaken nami kula Lolita Devilia, absen 18, kagungan peran dados guru. Tepangaken nami kula Muhammad Ibnu Fahmi, absen 21. Kula kagungan peran dados guru. Setunggaling dinten wonten SMA Negeri Setunggal Rempeh, wonten kalih murid ingkang saweg ngendikan. Loh, Klar, ana urusan apa kowe menyang kene? Iki lho, aku arep ngumpulno tugas. Lah, kowe dhewe lapo menyang kene? Lah podo, aku ya arep ngumpulno tugas pisan. Iya, omong-omong ora krasa yo, marine wis kate tanggal 17 Agustus maneh. Oh iya yo, kira-kira SMA mangko bakal ngadakno acara apa gawe memperingati dina kemerdekaan iki? Lah iku, apa meneh ing era pandemi koyo ngene? Apa bisa dheweke memperingati Agustusan kaya tahun-tahun sadurunge? Wis timbang dheweke sing bingung, mending takon wae marang arek OSIS. Ya wis, mengko dheweke takon Linda karo Nina. Lajeng, Clarissa lan Feren tindak manggihi Linda lan Nina wonten ruang OSIS. Halo Lin, Nin. Halo, ono apa toh Klar? Iki lho, aku karo Feren arep takon masalah Agustusan. Iya Lin, kira-kira kepriye acarane mengko? Walah, tak kira nopo. Iki kebetulan aku arep marani Pak Ibnu lan Bu Lolita. Ya, mongko bakal dibahas bareng Bu Lolita lan Pak Ibnu. Ya wis, mengko kabari lo yo. Iya, mongko dak kabari. Nin, koyo dheweke kudu takon dhisik deh marang Bu Lolita lan Pak Ibnu. Masalah acara Agustusan iki. Iya, ya wis, ayo nemui Bu Lolita lan Pak Ibnu. Pungkasanipun Linda lan Nina tindak manggihi Pak Ibnu lan Bu Lolita. Sugeng siang Bu, Pak. Sugeng siang. Siang. Ono keperluan apa, Nduk? Niki Bu, kula badhe tanglet masalah acara 17 Agustus. Kinten-kinten menapa tetep saged diputindakaken kalian offline, Bu. Lah iku, Nduk, soale sora pisan ing situasi pandemi ngene kuwi. Kepriye lek ngene wae, acara Agustusan tetep dilaksanakan offline. Nanging para siswa kudu matuhi protokol kesehatan. Menapa mawon prokesipun, Pak? Para siswa kudu dites suhu awake dhisik sik durunge mlebu nang SMA Negeri 1 Tempeh lan ojo lali cuci tangan pakai sabun. Sasampunipun menika menapa malih, Pak? Para siswa kudu nggawa hand sanitizer dhewe-dhewe lan pastine ojo lali jaga jarak siji padha liyane. Ojo lali. Kudu nggawe masker lan ojo berkerumun. Nah, kanggo pelaksanaan acarane nganggo sistem SIP ae. Kados pundi sistemipun, Pak? Oh, acarane kelas 10 dhewe, kelas 11 dhewe. Mengko kok atur ya jadwale. Nggih, Pak, Bu. Menapa mangke wonten absensi rawuh siswa, Bu? Ono, mengko absensine diserahno marang Pak Ibnu ya, Nduk. Nggih, Bu. Kira-kira kapan mulai persiapan acarane, Nduk? Enjing-enjing sesampunipun rapat OSIS, sedaya anggota OSIS badhe mersiapaken sedaya kebetahan kagem acaranipun, Bu. Wis nek ngono, muga sukses acarane ya, Nduk. Matur nuwun, Pak, Bu.